Lekke kanca iki anak wedok iki. Wis bar do mangan to iki, Cah? Wis do mangan to? Sing ndi, sing ndi? Nggih. Ya genduk Umi dhisik, Umi. Ayo. Umi. Iki penggemare nang kene ya akeh lho Pak Gareng. Umi iki to? Heeh. Oh. Mau wis akeh sing ngejak foto. Ayo. Umi Apipah pundi Umi Apipah. Kene ngadeg nduk, kene gen cetha niki Umi. Wah, aku anggar nyawang Umi ngene iki ketok ten tuwek aku. Lah mbiyen gawene nonton ning pinggir gong cilik mringkil lho, saiki kok wis dadi sinden wis tuwek aku ya. Iya lho. Mong yo wis putu apa arep putu dinane? Meh wae. Meh putu, alhamdulillah. Meh putu. Alhamdulillah. Sapa ngarani buyut? Putu wae ora kok yut lho. Wah, jan nuwek. Ora buyut. Apa? Buyuten. Ah, Dek, Umi iki kowe dinteni penggemarmu sing mirsani wayang kepengin ngrungokke suaramu. Nggih. Ning sing halus. Nggih, Kong. Aja alamate ngono geber suaramu. Iya. Sing halus jajal suaramu sing halus kok ngopo? Nggih. Arep nembang apa? Nembang napa? Lah kowe nembang apa wong sing nembang kowe kok nembang Nderek. apa? Dicocokne kali seragame kanca-kanca penabuh lak kuning. Oh, Jane sing tak arep-arep iki Pak Bupati rawuh ki mau janjane. Sing kelo lagu dicocoke kuning iki. Kuning, kuning kawula kae apa kae lara ngenteni silondolake. Dak siji kapi. Ya, Nggih. lagu kuning apa lagune apa? Nah, niku lho. Metu kopi. Nyambut gawe kapan mangan ngombe tok. Pokoke karo Pak Tikno arepe ditaker sak bledose wetenge kok ya tenan kok. Kopen tenan. Podang kuning, Nduk, Om. Nggih, Pak. Ngrungokne bawa podang kuning karo ngombe wedang kopi panas. Diunjuk sik, seladem diunjuk sik. Ayo tunjuk sik. Iki kowe aja nganu lho, iki tenan entuk rang. Entuk monggo ora Nyambut apa-apa. gawe karo ngombe entuk. Sing jenenge unjukane wajibe diunjuk, rasa ngangge ewuh pekewuh Pak Gareng. Yen sing unjuk ya diunjuk ora apa-apa. Ayo tapi wong komendani kowe ora. Ayo ning ya iki mumpung sik panas iki diunjuk, lek adem lah malah dimasuk angin ya ta. Ah iya no wong jenenge. Terus ya kopi kene iki spesial, enak tenan Pak Gareng, tenan. Anu gebyur dalam ki hukume pirang taun. Wong arep diombe kok jak omong ae. Unjukan. Pak Tik kopine enten jebakane, Pak. Wong diombe kok iso beker iki lho. Iya. Ya Om. Aduh. Dhewe terusan ora. Umi Hafifah, wis suwi lho Nduk ora nembang podang kuning tenan. Nggih. Ya akeh para penggemarmu. Umi lama enggak nembang podang kuning. Ayo, iki wujud ana gitu. Tapi penggemar kula sepuh-sepuh kok, Pak. Loh. Piyai sepuh ki malah telaten. Ngoten. Telaten, Terus ya bertanggung jawab, dungane iki mandi. Penggemar sepuh ki apik, sing jaba telaten gampang diapusi, no. Lah pripun to, Kong? Oh, wong isine mung keal-keol tok kok. Iya. Heeh. Ya Nduk, Om. Nadian wujud temong peksi Wis, swara ngentekke bakso sak gerobak. agawe teh lining branta alus manis nengsa make Kata-katane kleru ya. Alus manis ki. Alus manis kok alus kok manis. Alus ki siwir. Loh, Siwir alus kuwi, siwir.
terus kleyang barang ngono ki halus. Tegese iki podang kuning ki yen disawang ki ketok alus. Yen manis ki kecuk. Kecuk. Heeh. Kecuk ki apa kuwi? Ora tau ceki kowe. Waduh. Aku yakin ra ngerti ngono Pak Gareng. Ya. Tak ajari elek. Aja to ora. Ayo deh. Wasuwenggan kung Nonano golek isi podang mula ya bener pangandikane para netizen penggemari Umi bareng saya gedhe iki suarane saya dadi wajahe saya menarik awake saya dadi lan niku yen dunia tontonan ngono kemedol leres mula mau digawane payung nggih dodolan kae to payung gedhi abang mau aku tak nggo kena angin meh kabur Mas iya kaya parasit e ha iya gedhe ya wah dadi bocah iki iba bunga nyanding bisa kalau iso nyanding bisa iki ngopo? Nyangking kok, Mas. Nyangking. Mangsamu eber apa bocah iki? Nyanding. Nyanding bisa dadi Mboten Sri Uning, podang kuning. Oh iya. Pancen bawane padha le Asmarandana. Ya tibane padha ningi kok. Ha iya. Monggo, Ratu Podang Kuning Umi Hafifah. Ya, Nduk. esuk awan ning omah
Mulai panas. Wis do turun. Iya. Nggih, lah niki mumpung pun sami panas ngersake lagu napa? Non Sri Uning. Ngono sing ngersake Sri Uning. Tak kira lek apa. Pun nggih, Pak. Oh nggih, matur nuwun, Pak. Lah iki biasane diwiwiti saka piyai siji ngene iki terus piyai loro. Lah ya ta? Iya. Bar loro ki ya kan napa? Sesideman kali gelo, mergo sesideman, mergo demenan terus gelo nggih Pak nggih. Gubuk asmara sesideman gelo. Wis sak lagu 100 sah. Sesideman gelo apa mau meneh? Apa mau? Mau enek sing ngersake Sri Uning, Sesideman, gelo. Terus napa le Pak Parini? Gubuk asmara. Ah, gubuk asmara. Ayo, apa iki? Ayo, Tang Lintang, ya Tang. Tang. Wah, niki bapake mancal awan, anake mancal bengi. Iki awan bengi mancal terus. Oh, mau ya melu to? Melu awan. Oh. Kula pun bar gulung-gulung yen. Iya ora apa-apa. Sik diwiwiti sekolah lagu apa sik iki? Sesideman mawon. Oh, anu sesideman riyen, Pak. Sesideman riyen nggih, Pak. Seneng demenan, Pak. Siap. Kandhek wonten lagu. Oh, seragenan, Pak. Oh, seragenan. Nggih. Wah, senenge sing nduk. Ayo. Ngene Tang. Terus no. Ayo ngono. Entengke gaweamu, ayo. Langsung niku, Pak. Heeh, ayo. Terus tresno sesideman. Ayo ya. Yono Surabaya Sugeng Kolektor Putra liwatin saming Pak Mesdion Mas Pak Mesdianto Magetan Sugeng Laras Pak Handoko monggo
nuwun. Matur nuwun, Nduk, sayang. Wah. Sisi dong napa, Pak? Oh, nggih. Wah. Tiba kemil bengi iki. Nih, Mas, matur nuwun. Lintang asmara. Nggih. Lintang asmara entuk, lintang aswajik ya entuk. Yo Sri Uning padha nggih. Sik iki perlu dibatasi Pak Gareng. Apa? Nek kabeh pamundhut dipinangkani, engko aku kentekan wektu. Ah terus keparenge napa? Tambah loro neh bar kuwi wis. Anu iki sing diaturi sing Sri Uning sik. Sri Uning. Bar kuwi Lintang Asmara. Oke. Sampun. Nggih. Oke. Nggih. Ngoten. Aku kok Sri Uning kok. Sri Uning aku tak nyuwun karo Mbak Tutik ayo Tik. Ayo. Tak golekne piyayi sing kaya Sri Uning. Iki ora Sri Uning, Sri Gumoh. Ora. Ayo Tut, kene Tut. Ayo. Nggih, Sri Uning Pak nggih. Oke. Kene sayang. Nah. Pasukan sampun siap, Pak. Sragek nun apa? Ayo Sri Uning Nggih. langsung jaya. Tak tung tak kedudung tung gong. Ya ta, wis rada anget iki ayo. Anget. Nggih. Ayo.
Mbak Tuti. Tuti karo sing ngendang kompak. Kompak pokoke sak polahe Mbak Tuti dikendangi karo sing ngendang. Wis ana chemistry. Ora maido pancen ya asline iki pancen jebolan penari lho Mas Gareng. Mbak Tuti iki. SMKI riyen jurusan tari saangkatan kalih kula niku. Niki Mbak Tuti. Ya alhamdulillah. Mila ya ora neh ramokal. Mula luwes. Apa? Klebon laron. Iya. Nggih, saniki Lintang Asmara. Lintang Asmara. Nong. Nong. Apa nong? Ayo nong. Oke, jos. Karo sapa iki? Ayo. Mas Taslim, Mas. Lim, ayo Lim. Asmara. Lintang Asmara. Iki duet iki. Ayo. Karyane sinten iki? Karyane sinten iki? Mas Durwendo. Wah, putra saking Araka Mas Tantut Sutanto. Oh iki. Weh, dian. Mula ingkang nyuwanten kakung menika ugi rombongan saking Gapero. Kasep Bu. Apik lek iki. Engko tak nyonto ayo. Coba dicoba sik dites sik ayo. Wong ayu coba sik sepira ayo. Mergo kuwi sing nggen abot iki nggen kono kuwi Pak Gak ayo. Mas Taslim dadal Mas. Sepira Mas? Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Sik, ora dunggahne iki piye? Kaya aku ndingin no. Kuwi jenenge mensiasati cengkok. Ora iso kuwi. Original. Yen munggah ya munggah. Kok padune ora gelem rekoso. Ayo. Kok terus didongke. Wong ayu. Ayo. Wong ayu tresnamu kinarya tamba. Susah jroning atiku. Kuat lho. Aku ora kuat ya. Piye iki? Yo, Wong ayu tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Kuat aku, kuat. Iso Taslim iso. Taslim iso ayo. Wedoke. Ayo, Nang. Wong bagus antap rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Oh. Jos iki, kompak iki. Jos, lek ora ditesek kok ora kuat lho. Ayo. Sini. Sini. Coba Pak Gareng. Wong ayu Pak Gareng. Wong ayu. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, asyik. Wong ayu. Coba apalane kok. Tresnamu kinarya tamba susah ning atiku. Kuat iki. Aku le. Elak. Ya wis kono terusno. Iya. Jos, lek dicek ngene iki ora bakal nyemelangi. Nggih, sae. Nggih. Monggo dipun aturaken Lintang Asmara duet Mas Taslim dan Winong Nawangsih. Oh iya.
Oh, cerita